Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alladzi turja syafa'atuhu ila yaumil qiyamah, amma ba'da. Dumateng sesepuh bini sepuh sepuh kasepuhan sambudayanipun dinangkung dumateng para ki sepuh ingkang wonten kampung, wonten dusun, wonten desa, minggah wonten kecamatan, minggah wonten kabupaten, wilayah nuju pusat ingkang tansah dalem takzimi saha dalem cadhong-cadhong kaberkahanipun ilmu. Salam takzim saking Majelis Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara Kecamatan Bawang lan ugi salam pitepangan saking nggih menika komunitas santri beling ingkang wonten Kecamatan Bawang ingkang pusatipun Majelis Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara ugi komunitas santri baling nggih menika wonten Desa Kumblemetan Kecamatan Susukan Kabupaten Banjarnegara. Alhamdulillah kanthi silaturahmi menika waket nambahi rasa laku paseduluran ingkang tumuju patos lahir tuwin batin. Matur nembah nuwun, monggo pun simak videonipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jauh mendekat, yang dekat merapat, silaturahmi dengan Pak Barkah. Kalau kandang ini kan malah nganu original. Iya. Pada kandang kita apa ya? Menggunakan harus langsung tak setting, tak edit, nang Fitma upload. Luar biasa. Buat film bisa? Kan edit Corel apa bisa? Oh, niku install komputer partisi ya, desain configure terus privat desain grafis, yo tekan call Photoshop gitu. Ini dialog interaktif masuk nih PBI. Bisa. Sedulur. Jangan putuskan tali silaturahmi hanya karena kecemburuan pribadi sesaat. Kadang-kadang mau anane ke seduluran sing dirapike terus ada apa carane pemikiran-pemikiran sing kira-kira menghasilkan. Barang seorang menghasilkan ditinggal lunga. Ki ana kene padha ngrasake kabeh asli. Lagi di duit oke dicedhaki, jaluk duit wis ora di duit tinggal lunga. Ya sedulur ora sedulur ki jenenge sahabat. Jenenge sahabat. Ini sedulur ya pokoke ana susah seneng direnggo bareng. Muga-muga seduluran sing kaya niki dadi kok iso ngulah raga lan ngulah rasa. Lono rasa dadine ilmu kajiwan. Nek ilmu kajiwan iku ora mikiri manusa. Ojo pengen ngerti urusane wong liya, ojo pengen ngrusuhi juga ojo pengen dhewe melu ikut campur urusane wong liya. Urusane dhewe pirang-pirang sing perlu diurusi. Kekurangan-kekurangan awake dhewe sing hubungan karo ilahiyatnya didandani. Makanya kula sering matur, jangan rubah karakter lahiriah kamu, tapi rubahlah karakter batiniah kamu. Dadi wong ora kaget. Ya Mas Mono jadi nganggone surban. Gua seneng sarungan kaget engko. Tuh kapan kae. Ketemu sapa? Yo ben Mas Mono katok pendekan ra apa. Oh, masalah. Yang penting kan hati yang dirubah. Hati yang dirubah itu Allah yang melihat. Nggih. Tak atau mau ke walakin yang dulu ila qulubikum wa a'malikum. Walakin yang dulu ang tapi mirsani sapa Allah ila qulubikum maring ati sira kabeh. Wa a'malikum lan amal sira kabeh. Anane ati ya kudune amaliyah sik. Wis amaliyahe ditandani tidak melanggar koridor syariat, maka secara otomatis akan masuk ke dalam kolbu kita. Jadi ini kolbun syariat. Piye to? Enggak siji kuwi.
No. Maksudnya mau apa di peta jalan. Kun jamilan, tetaplah menjadi pribadi yang baik, tetaplah jadi orang yang menarik. Kaitaro al-jamala haulaka daima, supaya kamu mampu melihat hal-hal yang indah dan menarik selalu ada di sekitar kamu. Sementing kowe dhisik blok, paham ora? Nek otakmu, pikiranmu, mindset kamu, mindsetnya adalah negatif, semua yang terlihat negatif. Tapi kalau kamu positif, kamu pasti akan dikelilingi oleh situasi dan orang-orang yang penuh kepositifan.